Ayo ngomong-ngomong sik karo Pak Pono dereng kenal ora. Yo salib nembe sepindah menika. Oh, sepisan menika. Nggih, nggih. Ning apa sliramu tega ninggal aku maraka liya atiku Ibu Bang Irgo Busono, Mbak Indah, Mbak Hedi, monggo. Bu menawi sampun purna kaliyan teman kadhiraken wonten ngajeng para suka. Krana jam siang jam 12 langkung 17 menit. 100 minggu di Bu Hedi. Gayeng ya, Pak. Gayeng kaya cokek tenan. Nggih, niki estu Pak nggih. Iki yo cokek. Cokek mania. Ning apa sliramu tega ninggal aku maraka Mbok pilih pengaten Pak Mul cekap